Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara. Terima kasih telah bergabung bersama kami dalam Renungan Harian Jemaat GKJ Bandung. Bersama kita akan mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya. Para sedherek ingkang kinasih, renungan padintenan ing dinten menika Rebo 9 Maret 2022 kan dijejer kasetyan langgeng ingkang ada dasar pangandikanipun Gusti wonten ing kitab Jabur 150 ayat 13 pirangan wingking ingkang mekaten. Pangeran Yehuwa menika setya ing sadawuhipun lan kebak sih kadarman tumrap sekadhaing pakaryanipun. Para sedherek ingkang kinasih, wonten ing Jabur 150, Sang Prabu Daud ngakeni bilih namung Gusti Allah ingkang setya ing sedaya dawuh lan tumrap sekadhaing pakaryanipun. Sang Prabu Daud mirsa menapa ingkang dumadi ing gesangipun bangsa Israel lan kawontenanipun Israel. Israel asring boten bangun turut lan asring damel cuwanipun Gusti Allah. Nanging Gusti tetep setya lan boten nate mbatalaken prastianipun kalian bangsa Israel. Para sedherek, wonten ing Sang Kristus, kita ugi ningali kasetyanipun Gusti Allah. Gusti Yesus rawuh ing jagat, sak perlu mitulungi menungso, sak petah. Boten namung kawilujengan tumrap nyawanipun, nanging ugi tumrap kajasmanenipun. Nalika Gusti Yesus ngadepi para penderek ingkang sami keluwen, Gusti mboten paring pangandika nanging tetedan. Lajeng dateng tiang sakit sanes tetedan ingkang dipun paringaken nanging kesarasan. Nalika ngadepi kasangsaran, Gusti Yesus mboten nyingkiri ingkang kadawuhaken dening Gusti Allah Sang Romo ingkang ngutus. Milo para sedherek, Gusti Yesus menika langkung saking kanca sisihan tiang sepuh ugi putra lan sinten kemawon. Panjenenganipun kanthi ikhlas ngorbanaken nyawanipun kangge kita. Kasetyanipun boten saged katandingaken kalian menapa kemawon. Namung panjenenganipun ingkang kagungan kasetyan langgeng ingkang boten kita panggihaken ing sesami kita. Mila menawi samangke kita lumebet ing minggu-minggu pengetan kasangsaranipun Gusti metuaken dinten Paskah, kita kedatan sah kemutan kados pundi panjenenganipun ingkang kagungan kasetyan langgeng ingkang saestu tresnani kita. Sepinten kasetyan panjenengan lan kula dumateng Gusti ingkang sampun kersa mbiratusa kita menika ingkang kedah ndadosaken kita tansah ngaosi katresnanipun lan pitunganipun Gusti. Wilujeng enjing para sedherek, so wilujeng ayahi dawuhipun Gusti wonten ing dinten anyar peparingipun. Sumangga kita tindakaken kanthi sukareno. Gusti tansah setya nunggil kita sami. Amin.